Kae kembang kata kembang. Kembang apa nih jenengane wit? Iya nyong ngerti bonsai. Kembang bonsai. Kae apa guys sing semendek. Uwas kae nggo ngecek. Emangnya nyong baca cilik? Oh. Anu kaya kae be. Anu kaya kae orang ngerti didok-didok nanyong. Ya nyong ngerti lah. Kae jenenge Kuwas. Mas arep baca cilik. Iya, ngerti baca cilik lah. Baca cilik lah didok-didok kena ora apa. Wis takon pol. Wis kesel ora kesel. Sing sama urus kesel. Makane anggar wis kesering kang ene madang disip tebulang ya kena anggar ora gelemangan. Lah nang bocah ayu sing mati. Kepriwe? Lah nang bocah sing ayu. Oh, pencorangan ke Tarika. Karo peta iya. Rikar tuh bal apa orang ya? Tebal itu kok nih gue. Asik kalian ya, di subscribe, karo di like, di komen, di share channel YouTube yang ini Karso Arto Merek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Ketemu lagi bersama saya channel Karso Arto Merek. Kali ini saya bertemu dengan Bapak ini nih, Bapak Abang Putih. Tuh Bapak Abang Putih yang dulu pernah saya ajak ngobrol ya, namanya Abang Putih katanya. Tapi sekarang dia lagi ngambek teman-teman, dia nggak mau ngomong sama saya. Pak Abang Putih, ini saya kasih makan, ini mau dimakan apa enggak? Buat teman-teman Karso Arto Merek, inilah Bapak yang biasanya kalau kita ketemu ya. Dia periang, suka diajak ngobrol teman-teman. Tapi kali ini beda, beda dari biasanya teman-teman. Bapak ini nggak kayak biasa, dia dikasih makan nolak, dikasih minum nolak, dikasih rokok juga nolak. Dia minta rokoknya taruh di situ aja. Saya kasih makan tetap nggak mau teman-teman. Dia tetap nggak mau teman-teman. Coba saya deketin makanannya, minumannya, tetap nggak mau. Proses bujuk untuk kali ini saya belum berhasil teman-teman. Malahan bapak ini mencoba untuk pergi teman-teman. Sungguh susah ya. Dia tetap belum mau ngobrol sama saya teman-teman. Polisi siapa? Ini kunci yang langgar nembok. Langka, nengenya langka polisi. Polisi ini lagi pada turu sore. Ramane? Jawa Tengah, Jawa Barat, Jawa Timur. Rika kowe main nang Jawa Tengah apa ngendi? Manggone Ganu. Nang Jawa Tengah.
ya nang genoe nang Jawa Barat ya nang genoe. Ora genoe rika manggone nang iya nang Jawa Barat ya genoe nang Jawa Tengah ya genoe. Oh, genoe. Genoe, genoe, genoe. Genoe sih sebelah ndi ya? Genoe sebelah ndi? Genoe sebelah ndi? Ana pintunya ada tempat ngampine, ada tempat kelasane. Anggere iki ngasone nek iki kerja ya kok iku nunggang motore kerja dolan dolan. Kayak dadi pahlawan. Rik. Pahlawan apa wartawan ya beda. Aku kayak aku kayak kaya pahlawan nulung-nulung rika-rika pada sing pada anggar arep turu pada katisan melas aku aweh kelambing go turu. Anggar rika manut karo aku, rika jenanu turune kepenak nang kasur. Gelem rika bali nggonku. Oke, Rika gelem ora turun nang kasur wis. Kasure nyong ya kena nyong tek turun nang sofa. Aku tek turun nang sofa wis, tilalahi turun nang kasur nang kursi, Rika sing turun nang kasure aku. Gelem apa ora? Rika gelem. Hah? Arep maring ngendi maning? Lunga maning, ngodo mae tomae biyunge aku. Rika jere kenal karo biyunge aku. Kudune nek Rika kenal karo biyunge aku, Rika kowe kudu ngerti jenenge aku. Jajal jeneng aku siapa? Kan cuma dene cepat kowe. Iya. Kau cang. Kau itu bantu dek empat, bantu apa itu untuk Mina. Jenenge siapa wis? Jenenge Nyong. Rika kan wis ngerti mantune. Nyong mantune Komat karo kae. Berarti Rika ngerti jenenge Nyong. Sapa? Omahe Nyong endi wis jajal omahe Nyong? Karang Tengah. Karang Tengah? Ya iya. Oke, teman-teman, dia sebut Karang Tengah mungkin dia dari Karang Tengah ya. Karang Tengah Baturaden. Karang Tengah Baturaden. Raden. Raden Sukma. Ora. Karang Tengah ngendi? Raden Polemen. Kejabjo. Oh. Rade. Biyunge nyong jenenge sapa? Rika. Niki kok ngomong. Tak ngomong na biyunge nyong Rika ya. Ngontek Rika tak lapor na biyunge nyong kae kaki sapa kae Abang Putih apa sapa jenenge? Jere kepengin arep bali tapi kepengin deladeni. Nyong ora arep bali. Kudu diladeni. Pangane apa apa. Nek akeh sebelah pindah kan ke sebelah iki. Kan ke sebelah. Ya yo makane bali. Kesik kilo ora bisa jejeg, angel golen janggleng. Nyong ora seneng aku dolanan. Nggih. Itu dia lagi ngerekami foto, ya. Foto ni wong nyong kon anak kada kon ana suarane nang kene kan. Ya ora. Ya Rika salah, berarti Rika ora ngerti. Foto kok teman. Ya udu. HP ada fotonya. Mana? Jenengane HP ana pemotoane. Kodak foto kan foto yang kecil seperti ini kan fotonya kecil. Bukan, ini bisa buat radio. Udah foto. Ya ada. Iya. Boro-boro mung radio, TV be ada mung kelas TV. Udah. TV cilik. Udah. Jadi naik plastik. Tapi badai plastik. Plastik nganggo plastik. Apa? Kowe ngupran TV su. Bocah anger bocah pinter kebling. Hai teman-teman. Nek iya kan kon go weruh rai. Jajal rai neri kambok ganteng.
Raiku wong anu genah. Diajak diputih, menpon putih. Ya sing ora diputih ya ireng. Raine Rika pe ganteng apa maning nek Rika gelem dicukur. Ya ya men kok dimulai ngene silete sing go aku nyukur. Teye nyukur dewek. Ret. Tak gunting ya kenanya, gunting. Dajal, iki engko kena go wis iki. Jenengane kaca bening. Kaca sing bening piye? Jajal, gua nganu kue ngaca sisan. Iya. Jajal, gua nganu kue ngaca sisan. Nengon anak banyu naiki mili. Orang pasang ki. Pasang ini ke? Orang. Oke teman-teman. Silat pak. Silat. Iya. Singan umai. Singan umai. Kuningane ya. Ting warnane kuning. Iya, gua tak tuku kenang gua. Iya, nek kae kan awet pancen, pernah nggo gonta-ganti. Umahnya awet, silete bisa gonta-ganti. Ya wis nggo tek tukuk nak kowe nang ngono ngarep. Sementing Rika manut lah, anggar manut mesti tek apa-apa tek turuti. Iya Rika nggak manut karo aku apa-apa tak turuti. Berarti anggar nyong nyetel TV bayarnya ming Rika ya? Ya iya. Sing duwe listrik Rika sih? Iya listrik iya, sing duwe kabel. Udu PLN sing duwe. Oke teman-teman. Susah ya emang teman-teman. Susah banget. Susah. Ya udah, 5049. Ya iya, wuh. Oh. Oke, 50. Ya 49, ya 10, ya selikur, ya 01. Ya jenengane nomor 10. Ya udah, nomor 1. Nomor 1, 01 ya nomor 1. Rika salah nek 10 kaya kaya. Yang kasih cik yang kan nol ke sepuluh. Pak ada baik sih kan ada pengen nih ditunge. Gini nih, dia bolak balik bisa naik mengene. Loro siji, iya. Kan? Naik kamburi siji loro. Jane nari ke manut, ke sergap sembayang, sergap ngibadah. Sregep sholat, Rika mari. Nah, si ngomong gelem ibadah, tapi orang gelem ibadah. Duh, si orang tahu ibadah, tapi lebih memilih ibadah. Gue si bodoh. Yang takon karo Rika wis. Rika ngertek seng muaring masjid, sembayang gelem apa ora? Masjid sih gampang. Sembayang, sholat. Ya, masjid gampang. Iya, sholat. Sholat. Nek ngesel tukang dandan sepatu mesti ora lan. Nek sembayang. Iya, salat. Nek tukang ngesel mesti ora lan. Duit gelem tukang dandan sepatu. Ya li duit. Iya. Nek sembayang. Sembayang ngambung sejadah karo sarungan klambenan kublukan. Ya wis. Rika nek ngrungokna suara adzan ge ngrungokna ge. Rungokna. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Dan ini ngareng kae leng yuyu tunggal e. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nang musala karo nang areng segi 4 ben pada bae. Dicek ning kene iki. Rika kemutan karo bojo anak apa ora? Lah. Neng nakoni nyong, takoni mung bojone disit, takoni mung anake disit.
anaknya kepengen ketemu karo Rika. Iya, bukannya kepengen ketemu, aku tunggu lagi. Aku wis ketemu karo anaknya Rika, tulung lah, Mas. Kayak bapaknya nyongkon Bali. Aku sudah dewasa, bisa anak-anak, berpikir-pikir pamanane sing di kereta. Bojone Rika ya kepengen ketemu Rika jane, tapi orang ngerti Rika nggone nang endi. Makane aku diperintah nang bojone Rika, kayak ramane nyong tulung kon Bali. Rika gelem Bali apa ora? Gelem Bali apa ora Rika? Ora gelem Bali kon masuk leng di situ ora butuh kon kayak wong gawe sumur ora butuh. Rika ora butuh kon kemari kayak wong gawe sumur. Rika kon Bali kowe kon turu, kon ngasok. Ora kon nyambet gawe ora, kon istirahat. Ora istirahate nyong gak aku istirahate sing apa kok bisa jadi. Rika kowe wis tuwa. Kudunen jagong istirahat men sehat. Tua-tua ketu bawa. Tua sih bisa metu bawa. Tua-tua geladi kowe. Semakin tua semakin jadi. Iya. Jere. Kada bae lah. Aduh. Jere. Orangnya lagi orang tolanan, kayaknya lagi ngobrol karo Rika. Masa ngetolanan, wong tua ngetolanan kayak orang ilok. Iya. Dosa. Kayak nyong kan ngambil orang tolanan ini dianggap kayak batire kayak pada baku-baku. Rika batire nyong. Rika batire nyong. Rika kowe batire nyong. Ndik. Kowe wit kembang hias. Biasa ada jenengnya bae. Wit apa? Wit apa jajal? Ya umo jajal sing sing tong. Tong ya. Apa? Kiye wit. Wit pandan sing gawe kaweni bubur, kowe wit pandan. Ya wis sabetan. Dringo. Sabetan ada iya. Oh, wit dringo. Oh, iya. Aduh. Iya. Kae wit sambetan. Iya sambetan. Rika miki ngomongnya wit pandan. Wit pandan tuh sing kelas sing go dipeti go ijo ne dawet apa ebon. Dawet apa bubur? Wit apa kue? Wit apa? Sing dhuwure kue. Wit apa? Jambe cilik. Jambe cilik sing ana kadang-kadang sedapur 5, sedapur 4. Telu wit kelapa. Katanya jambe cilik, teman-teman. Kae kembang kata, wit kembang. Kembang apa ana jenengane wit? Iya, nyong ngerti, bonsai. Kembang bonsai. Kuas kayak gue ngecet. Emangnya nyong baca cilik? Oh. Anu kayak kaya be. Anu kayak kaya orang ngerti tidok-tidok nanyong. Ya nyong ngerti lah. Eh jenenge kuas. Mas harus baca cilik. Iya ngerti baca cilik lah. Baca cilik lah tidok-tidok nang ora paham. Takon pun, wis kesel kena ditakoni orang kesel, sing semau orang kesel. Makane angger wis kesel, Rika, ngene macam disip, tek kena angger Rika ora gelemangan. Dulang nang bocah ayu sing mati. Kepriwe? Dulang nang bocah sing ayu. Oh, pencorangan kita Rika. Karo peta iya. Kae kowe tandek kon dulang kae kowe. Kae de andek dulang kae kowe kon dulang Rika kae kowe. Seneng temen nyung sih gelem. Nyung sih gelem. Sapa-sapa ya gelem de dulang wong ayu. Ora Rika tok. Orang Rika Drog yang biasa gelom.